kula nuwun. Assalamualaikum. Nyicange Dina Limbo. Iya, Pak Gundul. Yes, waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Pak Gundul. Tak rungan-rungan saka kaduan iki mau kok pateng gemrem piye bahas masalah bab sesandingan. Sing ora kesampaian ngono nyicange. Iya panjenengan bener ngono, Pak Gundul. Limbo, kepiye Pak De Gundul? Tinimbang awakmu bersedih hati ya. Iki ngono aku arep ngasih solusi. Ngono lho. Iki ngono denaku Limbo arep kok solusi apa Pak Gundul? Ngene lho mbok nyicange. Mbok, kepiye Pak De Gundul? Awake dhewe kan iki padha dhewene ya. Aku iki ya dhewe. Awakmu kan ya dhewe. Tak ngono ta. Tinimbang kowe bersedih hati, biarlah hati itu terobati dengan keadaan yang piye ngono. Maksudnya kita piye ta, Pak Gundul? Aja bingung nanti, ku aja bingung no pikirku, aku iki wis tuwa. Ngene lho, mboke. Mbok cange. Pak Gundul iki aja aneh-aneh lho, Pak Gundul. Aku iki isek muda lho. Ya ora apa-apa. Ngene ya. Timbang awakmu tersakiti, timbang awakmu bersedih hati. Nyawang kancamu kae sing kok tresnani wis dadi temanten. Lah saiki awakmu kluntang-kluntung. Alung ae aku ngono piye? Ngono ya mbok nyicangi. Eleh. Pak Gundul iki asaku iki lho ya. Nek guyon mbok ya jos ngono. Tak kira awakmu ndayo nang kene iki masalah arep opo ta opo. Jebule kok nalah kepengen gayoh putriku Denok Limbo. Ya wis pancen apa iya? Timbango nangis, timbango kok bengi nangis. Nangis e mikir no mau. Jarene kancane wis dadi temanten. Lah ndekne nalah durung, lah timbang ora alung abe aku. Oh alah. Pak De Gundul. Ya kepiye, Denok Limbo? Aku iki rak ngene ta Pak De Gundul. Aku gak nduwe rasa katresnan marang awakmu Pak De Gundul. Loh, kok ngono? Tresno iki engko ra jalarane saka kulino ta. Dadi sing slow wae, ngono lho. Ora Pak De Gundul, aku ora gelem marang awakmu. Well, wong bocah dipenakno kok ora gelem. Ya wis mbok dicange aku tak bali. Ya wis tutuk-tutukno kono, timbang ora gelem ya. Ben dinggurno kono.